Wala, iki mati ta. Sik. Sik ora cenanangan kowe. Lho, iki ra suarane Bagong to iki. Heeh, aku ngapae? Oh kok dadi wujud Baladewa ta, Gong? Weh. Tenane. Heeh. Wulo. Kaya goleke pengilon. Goleke pengilon. Lho. Wah, jian gleleng tenan iki. Aku iso dadi kaya ngene ngopo to, Reng? Ampuh aku ora ngerti. Aku mau ki jare ndonga. Aku muni Gusti paring ana pengayoman kalian kula. Gusti terus kaya bumine iki keder kae terus aku kaya didudut saka ngisor terus metu menang ngene iki. Wo, aku kuwalik. Kuwalik piye? Kudune iki metuse lagi didudut. Ora kok didudut lagi metu kaya ngono. Kowe tak gawe kira matamu lho, Reng. Iki wis kira kok isih kira ora. Dadi Baladewa tenan aku. Uise. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu-Negara. Nalagareng. Ayo to nek wangsulan to. Iya. Wonten dawuh sinuwun Prabu. Ngaturaken sembah karo Prabu. Ngatur sembah. Pan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Prabu Mandura. Iya. Tak tompo Nalagareng ora liwat pangestune nambal lho. Kula pun dinggo jimat paripe. Nalagareng sapa sing bengok-bengok nesu kae? Prabu Baladewa. Lho. Wani ngembari marang panguwasane ingsun. Nggih, dasar kepara makaten. Iblis lanat. Panjenengan jangan bawa cita mari nyalamat tenan kamu jane temalo. Kok kata-katane ra cetha. Iki Baladewa iki angel tenan. Kono ki wis kulino saben dina ki nek omong cepet ngono aku kan dadi Baladewa lagi entas kok kono omong cepet ki ora iso. Sama omong aku. Goleke pusaka. Goleke pusaka. Arep ngopo kowe? Maju arep tak gawe wirang Baladewa. Ana goleke pusaka? Ya. Sakarepmu apa? Ya. Linggis apa bendo? Terserah. Graji ya, manut. Arit gelem. Sing landhep kok sing niyeng. Terserah. Paham? Ora usah nesu.